Nah, ini kita jagong bareng-bareng wong sak dusun cacahe 2500 teko pisan nyang Desa Penggung. Nah, kae ngarep wis kebak ngono kae. Iki dibagi menjadi 5 kloter. Kloter pertama kon masuk dhisik. Kloter pertama. Nanti kloter kedua yang di berikutnya. Soalnya semono kayak ora amot mlebu pisan. Wah, masuk. Halo. Hai. Iki jagong neng gunung ngene iki lho. Saben gununge. Yo Pak Senen yo. Buyub-buyube ngene to. Buyube kaya ngene iki. Gunung nggih. Wis to, apa harus Gunung nyumbang wis. Jak nyumbang diobong ngono wis mangkat kabeh. Kruyuk ae. Sang anak putune jak. Mburi ki masyaallah kaya ngono. Ngumpul ngono ngene iki. Wong gununge ngene iki carane. Canggah barang. Anak putu. Barang tekan barang. Udu-udu. Nek kira-kira nggone motor ya? Nek mlebu pisan ngono. Jadi babeh rono ora mung. Tenan, Lur. Nah. Iki ngantene. Iki keluarga ngantene iki. Delok. Delok kaya ngene iki lho. Ah, iki mantan di sini kene. Bingung iki. Mlebu apa ora iki? Bingung iki. Iki bingung. Lho. Kae kaya ngono kae lho. Bingung kae. Iki kloter ke-1 iki. Iki sing mlebu to ngendi to iki? Halo. Bateri 120 kayaknya kayak beras ini. Aku syutingan, Pak. Syutingan. Oh, wis ket mau kasep. Wis muat ning mang. Pokoke guys, Mlebu HP nih. ora iki engko sing arep dadi domas iki lho. Domas iki. Oh, metune kono to iki? Lha tak kira metu kene. Dang disi aku tak kiri. Mas Allah. Hei, siakeh kaya ngono kae. Ini kloter pertama ya. Kloter pertama berjumlah 1.500. Nanti kloter kedua 1.500. Sampai kloter ketiga. Kleru kae. Mlebune kursi kono kae. Nah, iki penarine sing nek kene iki, Sak. Aku tak barengi. Kae mburi suka banget kan. Waduh. Mburi 2.500 mburi. Pokoke engko semene iki tayub kabeh iki engko. Kene semene tayub kabeh po yamot gone ora. Kloter pertama dipersilakan masuk melewati pintu utama paling depan sana. Oke. Ana sing kecepit barangnya lho. Iki sing kloter pertama, iki kloter kedua masih di belakang sana. Oh, melu yo. Iki ndek gawe cara gunung ya ngene iki. Dadi arep mulai iki wis dipersiapi asul-asul ngene iki lho.
Kita ikuti sampai dalam ya. Syukur nanti bisa kita ikuti campur sarinya. Kalau tidak ya, yang penting kita bisa mengetahui ada tradisi tata cara hajatan di pegunungan ya beginilah. Pokoknya hajatan di pegunungan itu kapan diminta atau diundang untuk jagong bersama kompak seperti ini. Wes madek sih, leren sih. Nah, ini pokoknya sampai bingung nih ya mau masuk itu. Dewan Tinggi Korporasi sekalian itu Pimpong wasiwi murid yang musuhan yang ayu lebih ingkang sampun keparjin atau promong dene sangat bagus ukat Nur Haris Tantoyo Jalu Romo Paino Ibu Marliati Tak kesel ingkang sampun keparang Sumbodo Arsemino kosong Ulo Argo Miwak Amangku jejeling Mbak Pak Jayus. Lalu kita wis tinggal Baraya Gowo Sunan Kepuntren Ajai Sasana Kali Wangat ing kono. Tuan meh. Pas iki, itu bagian ngarep itu sari. Sonang beken pasang yang Ora mriki mau. yen Cinondro kadyo kandang arep. Ngarep. Ah, ini kita wis tekan nggon laras ati. Kontol anak boten leleran pendelingan ijo kumpul sakiris yen Cinondro kadyo gantung Aduh, sampai bingung ya. pendelingan Carane arep lebu monggo sing dhisik tadi sudah 5.000. Ini masih 4.000 yang belum masuk. aku suruh sampai pun Haraya Bung Bapak Pailengkal Kawasan Padukuhan Banaran Kadimangan Tokati Dewantipun rawipun Yagung tamu kadang bisa ingkang dipun sebadani dening Pepundhen Klosopo Bapak Jenianto Mugi kalenggawa teri Padukuhan Banaran Kadimangan Tokawi Patipun Nawayan Tatan kenging kawical gunggung miwah cacaipun Barayogong Bapak Pailengkal sampun kepareng Arso paring panduga suci liwaan jenengi lampeng toto upacara guna tali krama wisuda ingkang putra kalih inggih kusumaning ayu lutih ainiah ingkang jimat tukrama dening penyatur sangat bagus Ukat Nur Haris saking menika mangke kepareng Sembodo arsa ngayi lampeng toto upacara dawuh panggihipun temanten saktara nucapat penting adat widi-widana ingkang sinengker wonten ing padukuhan Pegung Kademangan Pegung Ewadinipun rawuhipun Barayogong Bapak Paino dalah Ibu Waliati kepareng kasugata dendeng para kadang panutri budaya larasati campur sari ingkang sampun kepareng Hangan Titi Widyawati ing mangke sebut warsa sugata panipun punjul dumateng sagung para tamu kiras pantes ngregegaken swasana pargyan nubane panjenengan Bapak Sidi dalah Ibu Eni Pujiastuti ingkang sampun kepareng panjenengan manjani sasana sungko kepareng gawonten manjani sasana panenggan sampun kinalaran dening Sang Pamengku kanthi kepareng aturaken wilujeng kanthi pandoman dikaning penggalih Risang Pamengku kanthi Bapak Sidi sekalian ngaturaken gunging panuwun liwah sewu ing panuwun kaprawuh panjenengan sekalian mugi dados barokah liwah bongbong birawane matan
sirna citrane rati sumambune rahina ing kono sang Bagas Karawa sakagaya koso ambelah kendang pratandhaning kono agung panguwasane Gusti Pangeran Purbaning kang wis paring daya pangaribawa ingkang tansah nyumberi sumber-sumbering panguripan sagung dumadi ing madya pada kepareng gangesti ping pepadaning Gusti kang rubek dumadi kawula nuwun monggo kepareng kawula hamur wakane lekas wekasing sedya pinangka purwanekane ngatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalah subhan rasulillah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Kawilujengan katentreman pinangka sinugraning Gusti ingkang murbeng dumadi mugi tansah kajiwa kasarya sagung para dumadi langkung-langkung kunjuk dumateng panjenenganipun para pepunden sepuh aji sepuh bini sepuh ingkang sampun nandung kaping yuswa tegesampun para ing pamawas mengku pitutur luhur ingkang dahat pinundi iwak kinabekten sagung para alim para ulama para kyai para santri ingkang rinten dalu datat kendhang sumanting kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kidlating panembaging satu bulu beriku dikunjung dumateng para pangembat-pangembating praja satriya bayangkari negari tetunggaling padukuhan ingkang menang winisuda minangka pangastaning reh kaprajan ingkang siang radi tansah gegulang teling wadaya mulih lestarining bawana miwah tentreming suwasana ingkang pantosan nampi saking pakurmatan so pantos lamun tosika darsana kunjung dumateng para purna karya labertaja ingkang satuhu mambek luhuring dharma punjul dumateng priagung tamu kadang besan inggih Bapak Paina sekalian Ibu Wahyati ingkang lenggah wonten ing padukuhan Banaran Kademangan Tokawi Pandewon Nawangan sumprang basagung para tamu lenggah kakung wiwaputi ingkang dahat kalingga murdaning ngrami para kadang satya wedha carana maju ingkang suka marsudi dumateng treng budaya luhur Pametri Budaya Campur Sari Larasakti ingkang dipun pangarsaning pepunden kula Bapak Suyang ingkang sampun nedha ing budaya katite samuka Wisnu lebih langit pirama ingkang pinangging suka basuki nuwun kawula nuwun kepareng kawula anggoka wiwaraning suka wekaning wikara dwaraning kandha boten ateges kawula ngicahi Resuba Sita Jokirang Tata Prami Pradapa keparengipun risang pamengku gati Bapak Rangsidi sekalian Ibu Enti Pujiastuti kinen ngaturaken rantamaning tata upacara guna takdir kama wisuda dawuh panggihipun Siatmaja temanten saklara nggih kusumaning ayu lutfi ayin niyah ingkang jinatu Promo putra Jalu Bapak Paina nggih Trisana Bagus Fuad Nur Hadis ingkang sampun sembada hangayi tumapaing tata upacara jam kumpul kala wainjang niskala wilujeng kanthi pandonga suci ing mangke kabadhe kalajengaken lampeng tata upacara panggih nut catatan ingkang dadi wiwidana ingkang sinengker wonten ing padukuhan Penggung Kademangan Penggung ing mangke mugia lampeng tata upacara purna madya duka pasara tansah ginandhar rahayu wilujeng amung mugi jumbuh kalending budaya miwah kuncaraning basa ingkang sampun kacetha wonten ing Pancasila minangka tata dasaring negari saha kembanika prastya panca kasa sumangga nuwun kula dherekaken manungkut pujastawa pujastuti kunja wonten ngarsa dalem Gusti Pangeran Purbaningrat ingkang sampun ambabar daya pangaribawa kacena wonten madyaning siang dongkap sonten panjenengan sekalian dalah kula
saged kempal manunggilaken raos wonten ing Bali Winangun wonten ing sasana parjan ingkang kinelaran dening Bapak Resi Prasidi sekalian kanthi niskala wilujeng boten wonten rugi setunggal menapa berkahi Gusti ingkang maha kuwaos selawat wasallam mugi tansah kunjuk wonten ing junjungan kita Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng nedahaken umat manungsa saking jaman jahiliyahipun atau dumateng Islamiyah. Satemah kita sami saged nindakaken napa ingkang dados sedaya dawuh. Saparintahipun seneng biwa ingkang dados sawisanipun namung ginjang wonten tutuping iswa. Kita pikantuk sapa abdi wasih pitulunganipun. Amin amin Allahumma amin. Dosa agung para tamu ngambari atur kula ngajeng kawula kepareng ngaturaken rantapan ing adicara ingkang sampun rintung pokok dening kula warga. Dawuh panggihipun Satya temanten sakarana inggih ingkang angka sepisan atur pambuka saking risang pengendari wara ingkang kok kalih. Anampi praptanipun risang temanten putri Wijaya saking tepas wangi arsa manjing wonten manjaning sasana pawiwahan lenggah kanthi satata lenggah wonten madyaning sasana suka. Sasampunipun mangke kepareng sawetawis nampi praptanipun risang temanten kakung sawetawis lorot wonten ing manjaning pati palor malimang sasana manjing wonten madyaning sasana pawiwahan. Iwon dene lampahipun Satya temanten kakung mangke badhe kadherekaken miwah kasebadan dening pepundhen kula kadang kula sepuh Bapak Jentiyanto ingkang kepareng badhe ngaturaken wedharing atur pangandika pasrah ingkang badhe katuraken kunjuk dumateng risang pamengku ganti Bapak Rasidi sekalian iwon dene mangke ingkang kepareng hanampi wedharing atur pangandika saking risang pamengku ganti nunggih Bapak Marmo ingkang wicaksana kepareng badhe ngaturaken wedharing tanggap wacana atur panampi kalajengaken atur pambagya jiwana wijeng kunjuk sagung para tamu purna tata upacara luwih kinampening mangke kepareng kalajengaken lampahing tata upacara panggihipun temanten sakrana santataning adat widi widana ingkang sineker panggihipun Satya temanten sariwiti mangke badhe kapratisaken dening Tasya Widya Ibu Eni kami saking padukuhan bendho kademangan jeruk Pendewon Bandar Kadipaten Pacitan Adipura Pinuju. Sasampunipun panggihipun temanten sakrana Ustaz Paripurna mangke badhe dinayang karir dening Bapak Rasidi sekalian Ibu Eni Pujiastuti kepareng badhe kaboyong miwah kagita katanem jero wonten madaning Datulaya. Kalajengaken tata pacara perhubungan satataning Narendra Tama ingkang nembe kawisuda wonten adicara bebet timbang kacar kucur kembel bujana miwah pangabekten atur sugeng kunjuk dumateng ingkang pidundahan ingkang rama purna lampahing tata pacara perhubungan ing mangke kepareng badhe kalajengaken petik citra pamundutan gambar keluarga Baget pranglo saking keluarga geng Bapak Painang mangke kepareng atur cecala sinta ingkang kepareng kasuwun berkah donga pamuji lumantar pamundutan gambar sartawis mun paripurna mangke badhe kasugata panglipur saking para kadang-kadang pantri budaya sasampunipun mangke ingkang putra sakron badhe lukar busana kaprabanan karo busana kanalendra ingkang winastan kirang angka sepisan ing mangke badhe kalaju lampeng tata pacara ugi saking para kadang-kadang pamribut beliau atur panglipur ingkang kadheraken dening Tri Widyawati atur jeneng rawuh kunjuk dumateng Bapak Demang Tokawi saha para pangarsaning kawula dadi ingkang lenggah wonten ing Kademangan Tokawi ngaturaken wilujeng lenggah kantos titi purnaning adicara lan boten mangke sampun paripurna lampahing tata upacara kiraping mangke Satya temanten sakrana Kabaya manjing wonten wiwaraning suka kepareng badhe jamot astanipun donga paestu murid lampahing bebrayan tansah pinaringan rahayu jeneng tur panjenengan sekalian mangke samarga-marga tansah mangke sekar cepaka mulya ingkang sawakulan dikaken mangke bagya mulya catemah jumbo kang kinayu sebodo kang sinetya basuke kadheti dosa gumurnamu kanten rantamaning adicara ingkang sampun rinrumpaka dening kulawarga kirang langkungipun nyuwun pangapunten ing masana panjenengan sinambi anjuran tulak sinaming gadhe kang badhe kalaju mangke nuwun sawanten nuwun
aswaning temanten putri kairing ungling gending Sekar Tejo sesarengan campur sari larasati ingkang dipun sepuhi Bapak Suyat saking Seranti.